الرحمن الرحيم فالواجب له تعالى عشرون صفاتا صفات واجب bagi Gusti Allah niku 20 sifat walwajibu mengkau tahi sifat kang wajib lau Gusti Allah ta'ala iku isiruna 20 apane sifatan sifati. Kalau ingin nane sampun diaturakan yang dikendaki dengan sifat Gusti Allah, berarti sifat wajib itu artinya wajib akli. Berarti wajib bagi Allah secara akal bersifatan dengan sifat 20, bukan wajib syar'i. Lah wajib akli itu apa? Artinya akal membenarkan atas wujudnya dan tidak membenarkan kalau dikatakan tidak ada. Itu jenis wajib akli. Bagi Allah Ta'ala berkewajiban atau wajib bagi Allah harus tarusan mempunyai sifat 20 sifat. Isruna apane sifatan wa mayyizil isrina bitisina biwakidin ka arba'ina khina. Bimakna annahu, maknane bagaimana sing dimaksudkan Allah Ta'ala bersifatan dengan sifat 20 niku. Bimakna annahu kelan temen sune maknane kelakuan iku layan kulo ora manjing fi akli ing dalem akilin ing dalem akale wong kang duweni akal apa ada muti sofi ora anane persifatane Allah Ta'ala apa kelawan isruna sifatan. Maksudnya Allah Ta'ala mempunyai kewajiban memperkewajiban mempunyai sifat 20 itu artinya akalnya orang yang punya akal ini tidak menerima kalau Allah tidak bersifatan dengan sifat 20 itu. Walayaslimuhu lan ora pasrah opo akal ing adam disofihi biha lima krono perkara yalzamu kang wajib utawa kang tetep apa ma'ala ing ngatasi adam tisofi biha minal muhal ati nyatani pira-pira perkara kang muhal wal abadi lan pira-pira perkara kang batin. Karena kalau Allah Ta'ala itu tidak bersifatan dengan sifat 20 itu tentu akan terjadi beberapa hal-hal yang mustahil. Contohnya nanti baik Gusti Allah niku bodoh mustahil mampu membuat langit, bumi dan saisine. Kalau dikatakan mustahil gaya langit, bumi, saisine padahal langit, bumi, saisine wis wujud melok-melok bagi kita. Lek Gusti Allah bodoh, gak mungkin akan bisa mendesain irung sing kaya kula lan panjenengan kaya ngeten iki ditumpang balak-balik ora tepos. Ora enek pire niki otomatis. Masya Allah. Terus kuwabe wong sak dunya niku ana irunge mripate loro nek tutuke jejer wong sak dunya awake panggah iso mbedakno iki si suta-suta. Padahal kaitane manungsa misale mobil turukan awak-awak motor dilangi nomere panjenengan wis ora iso mbedakno ndi sing tekku ndi dhisike Umar sing ana padha kabeh. Tapi kaitane Gusti Allah, masyaallah. Jenenge wader utawa cemplon cilik golek mboke padahal tempat lautan yang besar iso ketemu. Roh yo ora blidru. Lha ora ngalim yo apa iso, lha ora kuwasa yo apa iso. Lah ngeten. Jajal yo opo lek
iki anu ya apa lek desain semut irunge sak pira sirite sak pira sikile sak pira dan ternyata semut ini orang aku cuma hayawan yang sangat ngalim. Solidaritasnya luar biasa. Kalau ada makanan roan, ya gitu, gerutuk-gerutuk dipikul bersama. Ketika gerutuk-gerutuk, siapapun yang memecahkan barisan itu, misalnya panjenengan kei banyu, atau panjenengan paringi watu, tebangin apa, langsung segera merapat. Boleh tempat menek merapat. Luar biasa. Lukoy roh lagi kuboloni. Kemudian nanti ketika wonten leng, leng niku ana sing jaga. Sebuti ana sing jaga. Siji, nyepi ora ngresula aku kon jaga motho ora. Kakak resula panggane sing jaga. Terus desain rumah tengeriku rumahnya bagus, hujan deras bagaimanapun tidak akan kena air. Ayo jajal, panjenengan gaya desain sangka godong-godongan menuai, gaya omah sangka godongan terus lek hujan merak hujanan di sora, kalah kali semut. Dan tengeriku di jerone omah ini wonten kamar-kamar, bagi sing mati ini wonten kamar piyambak. Sing loro nang kamare piyambak. Masyaallah. Lho sing desaini sapa? Sing mulang ki sapa? Dan disebut niku omahe sing bolong ngoten iki ana sing jaga niku kanca poe mlebu gak oleh nek ora nggawa kartu. Sing ditekoni kartu tanda semute niku dengan ngene. Ayo kamu siapa? Bolone sapa? Ana tandane dhewe. Karena niku semut manapun kalau datang di sini akan menjadi asing. Karena duduk bolong di raisa kumpul. Sehingga Syabu Yazid al-Bastami ketika wonten tanah Hamdan niku tumbas Kurtum. Kurtum niku Wenter. Ngerti Wenter? Wenter niku kanggo gawe mewarna pakaian. Ketika tumbas Kurtum terus wonten turane dipun beto mangtuk dateng Bastom, tanah Bastom rono beliau wonten tanah Bastom. Begitu wonten tanah Bastom terus sembut loro kantil. Gini ku sembut Hamdan. Apa yang terjadi? Apa yang dilakukan oleh Abu Yazid al-Bastami? Kembali ke tanah Hamdan mengembalikan dua semut niki. Kenapa? Jaga perasaan semut. Jangan disia-siakan dan jangan dilempar di sini. Walaupun dibuang di sini agak konco ini kayaknya sih kenal. Asing, kasihan. Apa mana mengulai digolek imai? Pemane nek digaleki pacare lek pas arep dadi manten. Lho, niki lho. Dibalekaken. Maknane jangan sekali-kali kita menyakiti binatang apapun sekecil apapun. Dan ketika kita bisa waqtabiru ya ulil absar meneliti satu masalah, satu binatang, ini kita akan mengetahui kekuasaan Allah yang luar biasa. Iradahnya Allah, kehendak Allah. Nek panjenengan niki dalile wujud hadil makhluk kok teng riku ora terus wujud makhluk ketinge tapi harus dipikir dari sisi apa? Panjenengan kepengin semerep pengalimane Gusti Allah. Coba desain piye? Petik otok awat kotok. Petik cilik kait mana nih kait medes. Niku panjenengan tingali jero ni opo? Ususe sapiro. Apa punya gigi? Tidak. Tapi beras jagung melebu, pelek.
metu niku dadi kaya kecap. Nanti kali, wis kaya kecap plek. Cobalah mesine sapiro. Lah ben kaya ngoten lu mampu menggerus beras jagung sing atos kaya ngono. Ya apa desainnya itu gimana? Apakah manusia ada yang mampu semacam itu? Tidak ada. Apa mana sih nyawa? Nyawa ini siapapun tidak akan pernah bisa bikin. Bila dijukuk ya wis mati. Siapapun wis. Dokter sapa wae ora iso nyembuhno, ora iso gawe niku ora enek pabrike. Lho, niku Allah wajib bersifatan dengan 20 ini. Kalau tidak akan terjadi mustahil segala sesuatu. Yang sehingga terjadi abatil fatal. Kenapa? Lek Gusti Allah bodho gak enek panjenengan sedaya. Apa perkara ini? Lah bareng panjenengan itu apa? Sari-sari makanan. Sari-sari makanan kemudian terus menjadi mani, menjadi darah, menjadi apa itu namanya daging. Terus sampai jadi manusia kayak ngene iki. Ya apa prosesnya? Gusti Allah lek proses jenenge teleke pitik niku jadi legan, legi dan enak. Telai peti, telai wedus, digawe jeruk. Waduh, Masya Allah. Niki Gusti Allah sing gawe. Menungso ora iso kaya ngoten. Niki, mulane. Itu wajib berpikir. Dalam mengetahui sifat wajibnya Allah, sifat mustahilnya Allah, dengan niki wonten 20. Lu apa sifat Gusti Allah 20 boten? Nek panjenengan kate ngitung sifat Gusti Allah gak akan pernah bisa ngitung. Tapi 20 ini merupakan keharusan 20 ini. 20 itu wajib. Diwajib bersifatan 20 tapi sifat Gusti Allah gak 20. Saket paham. Ngeten. Lah 20 itu bisa mewakili keseluruhannya. Ngeten. Artinya 20 ini adalah wajib dimiliki oleh Allah. Harus lek Gusti Allah mesti duweni sifat 20 ini. Gak akan tidak. Kalau mengingkari salah satu 20 itu kafir. Kenapa kok kafir? Karena 20 inilah yang disebutkan di dalam Al-Qur'an. Ngerti? Tapi sifat Gusti Allah gak kurang 10. Dan, nah, tenggeriku wonten asmaul husna kabeh 99. Wa innallahi asmaul husna fad'u biha wal yahdharil ladzina yulhiduna fi asma'i. Kenapa sifatnya Allah kalau 20 itu kok asmane Gusti Allah itu ono 99. Lah bedakaken antarane asma dengan sifat. Asma niku lama. Itu ada kalanya saking zat, asmani zat, seperti ya wallahu la ilaha illahu. Ini asmani sifat, misalnya korangnya itu ngalim, wakil disebut dengan aliman. Orang alim itu bekerja, karena loman disebut jawat, karena kasih sayang disebut rahman. Sayang di dunia dan di akhirat disebut dengan Rahman. Karena sayang di akhirat disebut Rahim. Lah, ini dari sifat. Nomor telu enek kalani asma niku jeneng niku saking penggawian.
Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun khaliqun khaliqu kulli syai'. Niki sangka penggawian. Fa'alun lima yurid. Niki sangka penggawian. Berarti asmaul af'al. Tidak podo antara ni asma kali sifat. Wong jeneng kok podo karo sifat, mboten. Kemudian Gusti Allah niku duweni sifat, duweni asma, kamal, kamalul asma lan kamalul zat. Kamalul asma niku wonten dua, wonten luru. Arti kamalul asma niku kita tidak diperkenankan untuk mensifati Allah dengan sifat-sifat sing menjadi sifati makhluk. Arti asma itu asma'u martabatil uluhiyah, martabati kepengiranan ora keneh kamu ucapkan pada maratibul makhluk. Martabatul makhluk tidak bisa kau namakan dengan martabatul dengan martabatul uluhiyah. Lah ni ora keneh ngomong ni. Terserah sing ngecat lombok mboten keneh. Kenapa krono ngecat niku penggaweane makhluk aja digawe sifate Gusti Allah tukang ngecat. Sing marakno hamil Dewi Maryam niku Gusti Allah, tapi ora kenek kok arani sing ngamili Maryam niku Gusti Allah. Kenapa? Krono kamalul asma. Nih, termasuk anak kabeh niki asline tek pangeran. Lillahi ma bis samawati wa mal wa ma fil ard. Ora kene iki anake sapa? Anake pangeran, ora oleh. Walaupun pancen sing duweni yo pangeran. Ngoten. Dan sifate pangeran Rabbil alamin yang mengatur semua alam, gak kenal kok katakan Zaid adalah Rabbul Alamin, nuraulah. Ini kamalul asma, ini ku bedo antara ini sifat kali asma. Ini ku lomboten bicara asma tapi krono kadang enek sing teko jari sifatnya Gusti Allah 20 keliru. Allah wajib bersifatan dengan sifat wajib 20, tapi sifatnya Gusti Allah gak rong 10. Kenapa sifatnya Gusti Allah kok rong 10 tok? Padahal ono apa itu namanya asma Gusti Allah ono 99 beda asma kali al. Podo kali panjenengan terjadi malaikat itu kabeh sewajib itu ketahui 10. Tapi malaikat ora 10 tok, ngoten lho. Hah? Malaikat ora 10 tok. Dan lah kenapa kok 20? Karena yang disebutkan Al-Qur'an mboten mawon. Ini mazhab Asy'ari. Kemudian kalau nanti mazhab Maturidi beda maneh. Niku mangke gurolas ora 20. Karena tidak menganggap apa itu namanya tidak menetapkan sifat maani. Jadi ora kayak mengagilan ora maani ki gur qadiran muridan aku durat iradat ilmu hayat. Karena qadiran muridan aliman hayani udah di siji radiyat
ora diitung. Wis. Wa amal wajibatul lahu ta'ala. Wal mustahilu. Yang tentune lek Gusti Allah wajib bersifatan dengan sifat 20. Sebaliknya mustahil Allah bersifatan dengan sifat 20 yang menjadi sebaliknya. Yang menjadi sebaliknya sifat 20 yang wajib. Bila nutut mangke. Niku dijelasaken tentang sifat 20, wajib 20, mukhalim 20, sifat Nabi 4, sifat wajib 4, misakil 4, jaisi kanji Nabi 1, jaisi kusya Allah 1. Niku nanti teringkas pada dua kalimah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Kenapa situ? Sesuai ingin kalau terang-terang ini rancau untuk jawab-jawab ya. Anu mawon diterusakan mawon kabeh sifat nanti diringkes kenapa seperti ini ngeten lalu. Gila langsung kenapa ngeten iki padahal durung disebutna sifat ilang ngene. Lah mustaqil bagi Allah isiruna sifatan apa wal misakhilu al misakhilu lan dai misakhil Allah iku isiruna 28 sifatan aidon yang misakhil bagi Allah berarti 20 lagi wa hiya utawi isiruna sifatan iku azdatul isrina suwali e pira-pira 20 al wajibati kang wajib lau kedua Allah Ta'ala sudah barang tentu lek wajibi rompuluh mustahil rompuluh rono sing dimaksud wajib di sini sebaliknya mustahil wajib di sini akal tidak akalnya orang akal tidak masuk atau tidak menerima kalau dikatakan tidak ada lah mustahil sebaliknya yang dikendaki dengan mustahil kalau dikatakan ada akal tidak nerima betul lho. Famal wajibat wana pun utawi sifat kang wajib lauke Dewa Taala iku kaya mangka utawi wajibat iku al wujud siji wujud nanti bahasan dawane apakah wujud itu ainu zat apa sifatun masih wadat wis dawa maneh sini yang mawon pun sik kelemahan kula teng riku kadang ngerti ngomong ngeten terus teng riku terus ilang bahasane iki dicadati mawon wal kidam lan kidam wal bakaulan langgeng. Kidam niku dahulu tidak ada yang mendahului. Disik tapi ora enek sing disiki. Kadang enek sing ana qotim. Kidam niku beda kalih abad, kalih azali. Lah azali niku apa? Ya ana sing ngarani sama, ada mengatakan kalau azali itu perkara yang tidak ada yang mengawali itu namanya azali baik wujud atau tidak wujud. Lek qadim kidam adalah barang wujud yang tidak ada yang ngawal. Wujud tapi ora ene awale niku jenenge kidam. Lah kidam iku mesti azali, azali belum tentu kidam. Kenapa? Karena oleh azali niku wujud atau ora wujud sama saja. Wal baqa ulan baqa wa muqalafatu lan nulayani ni Allah lil hawadis. Gusti Allah nulayani iki baqa, baqa karo khalidun niku benten. Baqa kali khalidun niku benten. Kalau dikatakan innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum ajrun min rabbihim
inda rabbihim wa maghfiratan innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajruhum inda rabbihim falahum jannatun tajri min tahtil anharu khalidina fiha abada. Apa bedanya khalidina fiha abada? Al khalidina abada niku tasik butuh zaman. Gusti Allah mboten butuh zaman. Mboten butuh zaman. Dados kaya ten swarga niku mangan perkara siji antarané baklo min samarida asmarawayan ih. Terus mangan buah beraneka ragam, mangan satu dengan berbagai macam rasa. Terus sesuk mangan mana kene? Ana sesuk mana? Ana sesuk-sesuk. Lah Gusti Allah mboten wonten zaman mazi, mboten zaman mustaqbal. Ngoten. Al-hawadis waqiyamuhu lan jemenenge Allah binafsihi. Jadi lek mukhawaratul khawadis niku Gusti Allah beda kali khawadis. Mulane Gusti Allah ora di ares, Gusti Allah ora di dhuwur langit, Gusti Allah ora di mana-mana. Allah tidak di mana-mana, tapi di mana-mana ada Allah. Dindi dia nak Gusti Allah, tapi Gusti Allah enggak di dindi. Sedangkan hadis yang menerangkan Kanjeng Nabi teko dateng Ibnu Umar, Ibnu Umar matur tentang Gusti Allah dengan Nabi, ya Rasulullah, inna Allah. Gimana Allah? Fis sama'i fil ardh. Di langit apa di bumi? Kanjeng Nabi ya Allah, Allah fi qulubi ibadihil mu'minin. Allah di dalam hatinya hambanya yang mukmin. Ini jangan dikatakan Allah bertempat di hati, itu tidak. Artinya yang tahu Allah hatinya orang mukmin. Karena hatinya orang mukmin tidak pernah lepas dari Allah. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukiru biha khalu sujjada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastaghfirun. Innama yu'minu bi ayatina idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Jadi Allah niku diketahui oleh hatinya orang mukmin. Lah hatinya orang mukmin yang ada hanya Allah. Hatine orang mukmin iku sing enek Gusti Allah tok. Nek jerone atine mukmin iki sing enek Gusti Allah tok. Niku lek wong mukmin. Nek ngoten kita apa mukmin opo ora? Yo mae di ati kita ya enek duit. Enek wong ayu. Enek pangkat, enek sawah, ya. Padahal wong mukmin iku atine sing enek Gusti Allah. Gusti Allah niku wujud di ati, saya diketahui di ati ora wujud ing mata. Apa Allah bisa dilihat? Nah, niki tinggal pengertiannya des pundi. Kalau Gusti Allah dilihat niku di Gusti Allah ya keliru, cara hakikate iso, tapi cara lahiri ora. Mulane Gusti Allah wujud ing dalam hati, ora wujud ing dalam khariji nyata. Tapi siapa wong sing ndek khariji gak ketok Gusti Allah buta. Ngene lho ya. Hilang ngene lho. Es niku sik dawa-dawa kangelan. Wa qiyamuhu bi nafsihi, Gusti Allah niku berdiri sendiri, gak ada di dalam aras, gak ada pada langit, gak ada di dindi, karena Allah berdiri sendiri, tidak berdiri kepada yang lain, malah yang lain wujud kebutuhan nangke Gusti Allah. Wa qiyamuhu bi nafsihi wal wahdaniyatu lan wahdaniyat. Qul huwallahu ahad.
wajan niat niku Gusti Allah siji ing dalem sifate, siji ing dalem zate, siji ing dalem penggaweane. Wene iki pun kita bicara niki mawon wis mumet niku kan. Nah, mungkin wajan niat iku menafikan kam sing kabeh ana limo. Kam mutasil fidzat, kam munfasil fidzat. Mutasil fidzat itu si Allah dati gak tersusun, gak tersusun saking kaping kuping langsung semenunggalani. Lalu saat ini si Allah semuanya niku uripe iktibar, wujudnya iktibar, buatan wujud hakiki. Karena apa wujud ini ku tersusun? Menungso ini ku namun iktibar ungkapan tau. Karena wujud ini menungso ini ku tersusun songko. Yo tangan, kuping, sirah, sikil, tekonono sikile menungso, kupingi menungso, rambutnya menungso, motone menungso, irungi menungso, menungso ini iktibari ungkap, ungkapan. Mobil mana? Lawangi mobil, kuncine mobil, bane mobil, mesinnya mobil, mobil ya kan? Iktibari. Masjid mana? Lainnya depan jenengan ngarep nang Blitar, Blitar itu raine. Jajal moro di Blitar, Blitar itu di. Panjenengan nadi nang Malang, Malang ini di. Padahal wis kok batas ke Malang, padahal nek kene iku duduk Malang. Karangkates. Terus ngarang Panjen. Terus ngalor Pakisaji, terus Sukun, terus kok ono Malang gak enak. Eh? Tapi wis kok Malang, kok Malang di. Panjen kan ten Karangkates yo ra enak di Karangkates. Wong iki RT, iki RW jamin ya. Kae nek tapi enek ngoten lho. Anjene kan golek Gusti Allah. Ya kabeh iki panjenengan terus. Lek enek kabeh iki ya iki Gusti Allah, hakikat, hakikate. Tapi iki dudu Gusti Allah, ngono lho. Gusti Allah dudu iki ngoten lho. Panjenengan arep nang Blitar mulai mlebu plek nang Poh Gaji. Selorejo. Iku dudu Blitar. Terus aku sing ngoten ngulon. Mari Selorejo Samben, terus Marono Selopuro, Kaligoro, Lundi Blitar ini. Mari Kaligoro, terus Panjen, terus Sanan, Ketan Sanan Kulon, dan sampai Nunggalani. Gak enak. Kayak jenengan terus kaki kota itu Blitar. Tapi orang kena, Blitar ya iki, duduk. Eh? Wah, aku tuh. Aku memang mereka Blitar, Blitar ini. Iki, iki darungan, iki duduk Blitar. Tapi mbak darungan, ya iki ya duduk. Iki masjid darungan. Loh, dengar ini. Loh, masjid ini kan gak ada yang bisa apa, ya orang ini. Tapi kabeh, iki duduk terus sih. Gusti Allah. Tapi orang kena, iki Gusti Allah, orang kena. Cuma hakikatnya kabeh gak wujud, si wujud Gusti Allah. Wajah niat tidak tidak imutasil, tidak munfasil. Orang ini zat sahliani kusi Allah, sing nyirupani kusi Allah. Wajah niat sifat kusi Allah ini kusi sifatnya sinci. Jenenge beda-beda. Sajane sing apa ni ku ketoke lagi wong tok manen sing beda ni. Sing ngekei nikmat panjenengan ya sing niksa panjenengan. Sing dadekno lara panjenengan niku nggih sing gak waras panjenengan lho ya. Lungke. Sing luwekno panjenengan ya sing manekno panjenengan iki padha. Gusti Allah niku mboten duweni sifat dobel. Lek menungso niku sifatnya dobel-dobel.
ilmu ni Gusti Allah siji. Arti siji niku tidak tersusun, tidak sampai, tidak ada. Aku mengetahuinya ini dengan yang lain berbeda. Misalnya, ya kita ilmu niku mengetahui tentang matematika 5 ping 5 selawi lebih jelas daripada selawi ping selawi. Ya roh padha tapi gak pati jel. Kita roh. Ya ngeten iki ketok Yesa dali jelas. Tapi delok sembut ireng omahe penting-penting ora pati jelas. Gusti Allah ilmune siji. Mengetahui semut ireng di peteng-peteng di watu ireng kali ningali isi tidak bisa dilihat ngeten iki poks podo rene sing luwe iki luwe jelas iki luwe iki gak luwe jelas mboten wani walau kuntum fi burjim sayyadah paga semerem wayak lamu mustaqarroha wa mustaudah. Nah kita ya ora kaya apa pati jelas kae. Lah ngono lah ilmune beda. Kadang-kadang di dalam ilmu fikih ngerti. Tapi selain fikih ora pati ngerti. Gusti Allah ilmune siji tapi gak kena diarani Gusti Allah itu fakih, ora oleh. Gusti Allah itu arsitektur, ya ora oleh. Wah Gusti Allah itu malim dalam syariat, ora oleh. Iki sifat sing menungso niku ya. Wes. Wadaniat iki sifat tidak ada selain wadaniat iki sifat sing menafikan kamun fasil iki sifat. Kamun fasil iki sifat niku gak enek sakliyane Gusti Allah sing duweni sifat kan sifatnya Gusti Allah. Gak enek. Mulanya sifatnya Gusti Allah itu tidak ada yang tahu. Panjenengan kali kula padha-padha ngerti lek Gusti Allah ngalim, tapi pengetahuan kita terhadap Allah ngalime Gusti Allah menurut kita kali ngalime Gusti Allah menurut panjenengan beda. Aslinya siji tapi beda-beda mergo beda sing nyawang, beda sing mengetahui. Cah teka ngarani wah Zaid itu mualim tak tekoi matematika 5 ping 5 iso 10 ping 10 iso lho sing tekatane gergo niku tok tapi karo wong sing liyane ngalim ukurane gak tanggung oleh ngoten eh ya bodho wae ngono kae lho padahal tekoi cah teka pinter lho mulane beda mulane lek kasar ngoten. Gusti Allahku karo Gusti Allahmu ku beda. Podho-podho Gusti Allah tapi pengetahuanku dengan pengetahuan panjenengan tentang Allah berbeda. Karena Gusti Allah niku gak tahu, gak bisa diketahui hakikate. Mulane fa'u silipat makna dzamir syani fa'u lipat bil khani bil khani. Wa min azimi sya'nihi lam tahwihi, kamu tidak bisa meliput. Saking agungnya. Jadi untuk sifatnya Gusti Allah, mengetahui Allah di dalam masalah sifatnya, ngeten. Perkara wujud niku ana telu. Ana kalane dari siji wujud bisa digambarkan utawa ora ne. Iku ana telu. Ana kalane ora wujud tapi kena digambarkan. Apa perkara ora wujud kena digambarno. Panjenengan diomongi. Sing nomor 1 ngene ae. Nomor 1 perkara wujud kena digambarno. Mari delok ya isa dili ngaten iki terus gak kuwasno sing pangkat kena digambarno wonge ngono kae. Mari ningali masjid darungan kek. Awake masih ora kuwasno saged gambar. Gambar lagi wujud sing kena digambar. No. Nomor loro ora wujud tapi kena digambarno. Panjenengan diomongi ana jaran
dasi ku dasapi, sikile ku nopo niku sangka emas, terus buntute ku sangka cemetine, wis apa napa tenis, pokoke apa lah ngene, sangka perak. Niki kan gak enek mulai gunung Buddha temekane Gombak. Tapi panjenengan saged gambar gambarno. Enek jaran ndase rupa emas kuning. Mripate meker. Sikile sangka cor-coran. Iku raine. Tapi bisa digambaraken. Nomor 3 wujude Gusti Allah sakjane niki. Wujud tapi gak kena digambar. Gambar no. Kenapa wujud tidak bisa digambarkan? Masalahnya tidak ada yang bisa mengetahui hakikate pangeran. Lha piye kate gambar kok ora ono? Ora ono hakikate pangeran gak ono. Kejaba Gusti Allah de. Gusti Allah dewe. Ngoten. Kanjeng Nabi boten saged. Semerah hakikati Gusti Allah mboten saged. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, Allahumma zidni tahayyura. Ya Allah panjenengan tambahi bingung kula ya Allah. Mergo golek Gusti Allah niku. Sik. Dawuh kan dawuh Abu Bakar adamul idrak idrakun walaisa adamul idrak idrakun. Kaya bahasane orang ketemu itu berarti ketemu, tapi bukan berarti lek gak ketemu itu ketemu. Eh? Golek ana pangeran nganti ketemu lek ketemu duduk iku. Ketika panjenengan sik nemu pangeran iki ngene, keliru. Karena mukhalafatul lil hawadis. Tapi bukan berarti lek gak ketemu itu ketemu. Umpamane orang golek. Ada orang ngerti kan tu? Zakat paham. Golek pangeran, golek ono nganti ketemu, lek ketemu duduk iku. Rono lek ketemu berarti sik keliru, sik bodoh. Dia lek ketemu sik bodoh. Tapi bukan berarti ketemu iku berarti nemu. Niki jenenge wahdani. Wahdaniyat. Terakhir wahdaniyat fil af'al. Penggaweane siji. Maksude penggaweane siji niki tidak ada selain Allah yang melakukan seperti tidak ada selain Allah yang melakukan. Gak boleh kita katakan tidak ada selain Allah yang melakukan seperti penggantian Gusti Allah. Gak boleh seperti itu, karena kalau seperti itu akan mengatakan bahwa Allah Ta'ala selain Allah ada yang melakukan. Selain Allah gak ada yang lakoni. Mulane awake gerak, awake muni, awake mandek, kabeh sing lakono Gusti Allah. Berarti lek ngoten awake niki mati. Wong mati ini ora iso obah lek obah ngedeni bocah. Karena awake ora iso obah mati. Ketika kula lan panjenengan ora iso nglakoni berarti sing nglakoni niki Gusti Allah. Awake mati lek ngono kabeh makhluk mati sing urip Gusti la hayya illallah. Sing urip pun Gusti Allah. Wong kabeh mati ora enek sing lakoni. Barang mati niku senajan to wujud gak dianggap wujud. Ya wis padha karo mati yo. Lagi apa mati? Panjenengan nang kuburan bersama wong mati wakil. Kowe nang kuburan karo sapa? Dewi. Ora karo wong mati-mati iku ya. Enek Pak tukang. Garang nang masjid darungan. Kowe kono karo karo sapa? Dewe ora ngremani. Padahal cah cilik-cilik cah wis sak burang-pirang. Mergane apa? Liyane kabeh niki ora enek sing is. Wujude kadamihi, mulane wujude manungsa, wujude makhluk koyok dene ora enek, mulane sing enek Gusti Allah la hayya illallah.
Nah, ketika panjenengan sing merep nek sing urip niku Gusti Allah sing lakon Gusti Allah, terus sembarang iki mesti kata Gusti Allah lek kaget Gusti Allah, kakian pangeran. Nah, kok iso kakian pangeran iki? Ngeten. Lah panjenengan wau diarani nggih kabeh perkara sing ora wujud iki gak dianggap. Berarti sing dianggap wujud Gusti Allah tok. Lek ngono la maujuda illallah. Sing wujud Gusti Allah tok. Niki sing jenenge wahdaniyat fil zat. Wahdaniyat fil zat sing wujud Gusti Allah tok. Liyane Gusti Allah ora. Gini pun, saya ini awalnya gak wujud, gak bisa ngelakoni apa-apa. Gak bisa apa, berarti mati. Lawang mati, sing urip Gusti Allah tok. Lawang mati ini kurang dianggap. Wujud itu gak adami, dianggap enek. Berarti sing dianggap enek bergusti Allah tok. Mulanya akhirnya, la maujuda ilal. Ngerti? La maujuda ilallah, sing wujud Gusti Allah tok. Ini ku maksudnya ngoten. Ketika panjenengan terus wujud Gusti Allah tok, sing urip Gusti Allah tok akan melihat apa-apa senajan tok dudu Gusti Allah akan kita Gusti Allah. Contohnya ngeten. Panjenengan semerep lek sing iso nyupir selepan ledok. Di kene Gur Zaeto. Sing duwe selepan ledok Gur Zaeto umpama. Lek darungan iki. Niki gitu Pak jenengan semer kono selepan ledok tok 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 bengi dong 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 weh jae teko. Kok iso ngarani jae teko apa? Ha iko jae suarane wis teko, suarane jae teko. Endi suarane jae teko? Endi suarane jae? Suarane ledok, tapi kita bisa mengatakan niku wis suarane jae teko mergo ledok niku ora iso muni ora dilakono. Sing iso nglakono Gur Zaid. Saya tengok apa? Enak, dan tak perlu. Ini deh, ini. Aik kalau enak, sepeda enak, gua enak. Lu, kau jahat dengan enak ni kalau ketok sepeda ini kalau ketok jahat. Padahal ikut duduk jahat buat sepeda. Mereka orang enak sih bisa buat sepeda. Mereka ada orang jahat mana? Jahat enak kayak ini. Lagi tekol ni deh. Itu lelah panjang ini kan mesti ini kabeh ini ya Gusti Allah enak ngurano sing iso nglakono ora enak sing iso dadono kejaba Gusti Allah tapi ora kena sing ngaji Gusti Allah ora kena. Saged paham lho wahdan niat niku sing dianu tauhid niku dikembangaken iki wahdan niat niku kudrat kuasa irodat karep. Jadi Gusti Allah niku kuasa berarti bisa apapun, tapi nanti ada talur. Talur ke kudrat niku lagi kemungkinan, perkara sing mungkin. Mrene ora kena diarani apa iso Gusti Allah gawe watu sing gedhe sing kira-kira Gusti Allah ora kuat ngangkat, ora kena. Hah? Mergo niku mustahil. Apa mampu Gusti Allah duwe anak? Ora kena. Pesai kumisake. Jadi rata kudrat itu hubungannya dateng mungkin mungkinan dan wajibah. Gak kena nanti mustahil, mustahil lah. Iroda ilmu khayat sama basor kalam. Nah, niki diarani sifat ma'ani, wujud diarani sifat nafsiyah. Ya niku sifat dhati pangeran. Ya wujud niku ya wujude pangeran. Ainu zat menurut Imam Asy'ari. Gelas iki apa niku? Gelas iki. Asy'ari. Tapi nek cara Maturidi ora. Gelas itu nama yang melekat pada zat di mana zat itu ada. Selama ini hanya diarani gelas, tapi gelas itu bukan ini. Gelas itu nama dari perkara, selama itu perkara ada, ini diarani gelas. Tapi ini bukan gelas. Gelas itu bukan ini, nama. Di wujud itu adalah nama dari wujudnya Allah, tapi bukan wujudnya Allah.
Cuma selalu ketika aku ono diarani wun. Paham? Emuk, iki muk duduk. Emuk itu nama yang melekat pada ini ketika ini diarani muk. Tapi bukan ini yang muk. Nama yang ada di sini. Lek cara Maturidi, cara Asy'ari, ya muk ya iki, terserah-serah. Yes. Terus yang lima kudro omisenenge kidam bakok mukhalafatul hawadisi kiamu binafsi waktan niat diarani sifat salbiyah. Kenapa fungsinya ini menghilangkan, menafikan hal-hal yang tidak layak bagi Allah. Nanti hanya menafikan ya Gusti Allah ini merusak, Gusti Allah itu hadis, Gusti Allah memasalah khawadis, Gusti Allah butuh nanti sesuatu, Gusti Allah taat, dud, ini kudok. Tujuh yang ini, kudrat, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam disebut sifat ma'ani. Ini kira tuh angin. Sifat ma'ani itu apa? Sifatun. Mak mau judatun ko imatun bidat bihai sulau usifal anal hijab laro ainaha. Melani mutazilah ora percaya ni. Ya Gusti Allah dua sifat kudrat kudrat ilmu hayat sama basar. Sing enek kal qadiran muridan aliman hayan samian basiran tak kalimat. Bisa enek ni Al Quran. Cara mazhab Imam Syafi'i, cara mazhab Ahlus Sunnah Jamaah tidak bisa sesuatu itu diberi nama kecuali ada zat, ada ma'ani, ada perkara maujud. Lek gak enak maujud gak iso diarani nama, tidak mempunyai makna nama. Tapi tidak berarti perkara yang wujud semuanya mempunyai nama. Setiap perkara itu punya nama yang mustaq, maka tidak bisa diberi nama dengan nama yang mustaq kecuali ada mustaq yang wujud. Wong iku gak iso diarani aliman nek ora ilmu sing wujud. Ora iso diarani qodiran nek ora ana kekuasaan sing wujud. Ora iso diarani mutakalliman nek ora ana kalam sing wujud. Tapi perkara wujud tidak harus punya nama. Perkara sing wujud tidak punya nama itu apa? Saniki manisi apel karo manisi jeruk jelas beda. Iki wujud. Panjenengan semangat iki apel masih peteng-peteng mengaku apel. Oh iki jeruk masih peteng-peteng lho. Manisi apel jenenge gak enak. Apa manisi jeruk jenenge ora enak yo manis ngono to. Hah? Jadi ini kalau ada perkara wujud tidak harus mempunyai nama, ketika punya nama pasti punya mustaq yang maujud. Yang wujud mesti. Mu'tazilah percaya kalau Allah Ta'ala muridan aliman hayyan samian basiran tak kalimat, tapi tidak percaya dengan sifat ma'ani. Bahkan sampai mengatakan kalau orang yang mengatakan sifat ma'ani berarti lebih kafir daripada wong kafir, karena mengatakan Allah Ta'ala delapan ana kudrat, qudrat, ilmu, hayat, samat, basar, kalam dan Allah, berarti delapan. Jadi kita mengatakan kalau ta'addudu zat tidak boleh, ta'addudu sifat bisa. Barang itu siji, kaya apel niku siji, mempunyai sifat macam-macam. Siji rupane putih, rasane kecut, ana manise, tetap manis kecut. Terus ngandung vitamin iki. Sifatnya beda-beda. Tapi sekalipun terus sifatnya beda-beda, tapi kan barangnya sih enggak masalah. Kan ini, lek sing enggak oleh taat dudut zat. Wis, lah. Hal ini berarti Gusti Allah niku ana sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basor, kalam,
ketika sifat aku tetap itu kisah kijab kita dibuka, kijab kita dibuka akan bisa melihat. Lho sing kaya ngeten iki lho. Sing kaya ngeten iki sulit dijabarakan. Barang wujud yang ketika kijab kita dibuka akan tahu. Hal ini saged dibuktiaken tiang-tiang sing khos. Panjenengan sowan nanggih para aulia. Wujude kalami panjenengan iki lho, wis seru, mulane durung sampe matur wis dijawab. Iki wujud di dalam bisa diketahui. Lek hijab kita dibuk. Lho iki kalame yo nek ning jero ati nek bisa nek. Hah? Wong iki ngerti pengertiane ilmune sakmene, niku aliyah ngerti. Wis iki ae sampean kan wis iso ta ngono iku lho. Lho, tahu dari mana hijabnya dibuka. Ini wujud jero ilmune sakmene. Kalame ngene, kekuasaane kemampuane ngene. Mulane kadang-kadang ditakon nang kiai, tiyang niku saged ta mboten ora iso kae. Lho, semerep. Cuman hal niki sulit disabarkan karena sulit untuk diterima kali akal. Mulane iki gak percaya karo karo wali ngoten iku. Kata-katae mboten terima dengan sifat-sifat kaya ngene iki. Kaya Mu'tazilah. Niku sing angele jabaraken ning niku. Ya padha kalih jabaraken kalame Gusti Allah kuwi nek tanpa suara, tanpa huruf. Kaya enek to, alam tanpa suara, tanpa huruf. Lah padahal lek ditulis kaya enek huruf iya lah ditulis anak huruf lah diwaca anak suara nih tapi kalam iku si Allah tanpa suara tanpa huruf lu piye kok iso anak kalam tanpa suara tanpa huruf. Nah tapi kenyataan jadi ku mau dijabarakan ya panjenengan nanggik para wong wali ini gue seru dawuh panjenengan Kanjeng Nabi ya wis dawuh pun ngerti dawuh tiyang sekarang patur ngene ya ngerti Kanjeng Nabi semerep dawuh Gusti Allah dengan tanpa suara, tanpa hur. Faham rungokne niku sing rungokne ora kupinge tapi semua anggota bisa merasakan rungokne. Yo kaya iso, lha niki lho. Mulane sing ngerti adalah wong sing was kita. Niki maani karo maknawiyah. Maknawiyah niku maani niku anu, napa maani? Ma'ani adalah sifat yang maujud pada zat qa'imah bi zat lek kisab hijab kita dibuka akan bisa melihat niku jenenge ma'ani. Maknawiyah suatu sifat ketika ada ma'ani akan disebut dengan maknawiyah hal keadaan yang talazum dengan ma'ani nama dari wujudnya sifat ma'ani. Mulane lek diwani ilmu berarti disebut alim. Lah aliman itu sifat yang tidak maujud sampai derajatnya wujud tapi tidak bisa dikatakan adam sampai derajatnya tidak ada. Hal niku keadaan niku ora diarani wujud. Saya sampai gak wujud sampai ono, tapi akhirnya jalan di Adam sampai orang ono. Iya toh, pikir ya kalau sudah karuan terbiasa. Tawaran mawon malah tak karu-karuan gini. Ambutin jelas loh, lagi kalau dewe gak jelas ini. Bes, patrene pun tak mau piye gitu. Kayak dene longan. Longan niku wujud, tapi panjenengan delok ora enek bukaan nambene ora enek. Tapi enek. Kidul enek. Ndi kidul? Kok delok ora
enek tapi enek. Mulane aliman niku sifat yang tidak bisa dikatakan wujud sampai ketok. Ora diarani Adam sampai ora enek. Enek tapi gak enek tapi en. Niku sifat maknawi. Nah, wis. Ketika ana ilman diarani aliman, tapi aliman niku ora wujud, tapi wujud. Wujud tapi ora ket. Ngaten lho. Saged paham? Wis, wa amma azatuha. Niki pisan. Anapun dai kebiasa aku baliane isrun al-misakhil alai ta'ala. Iku faya maka utawi al-jatuha iku al-adam siwali sifat wujud adam muraine kudus anyar teko panak rusak mumatala lisai'in minal khawatis madani maring sujuji sanging khawatis wakti ajwi lama kalin butuh maring panggonan amu khasis toka mujudaken mulakni le'e wong bien le'e ngaji bahwa sifat kiamu binafsihi niku duwe makna loro sing sesigar nggih niku napa niku jenenge ora butuh maring mahal sing sesigar ora butuh maring mukhasis ah niku lek ngaji tiyang tuwek-tuwek ngoten niku ah mulane kula healing kira-kira tahun 8 5 ngoten. 8 6 8 5 niku bapak kula mati. Terus mari ngoten. Santri-santrine niku ana sing terus teko nang kon kula. Bapakmu kae mulang ana kalimat sigar, sigari kiamu binafsi ku maksude piye? Kenapa? Kalimat sigar sigari kiamu binafsi iki. Kiamu binafsi iki niku satu kalimat tapi maknane sigar. Nggih niku la yahtaju ila mukhassis wa la yahtaju ila mak. Nah, ila makhal. Mulani mustakile Gusti Allah mustakil butuh maring panggonan, mustakil butuh maring sing wujud. Mujudna kula sing ngene mboten mudeng kok ngoten niku tekoi. Alah kuwi durung belajar ngono kae sesuai ya. Wa ta'addud wal fana wal ta'addud lan ta'addud berarti mustaqil niku Gusti Allah ta'addud. Gini komang ta'addud fi sifat, ta'addud fi zat, ta'addud fil af'al. Wal azu apas an mumkinin am mumkine masangking mujudaken perkara dindine perkara kang mungkin wal karohatu lan terpaksa dadi ora enek Gusti Allah kepaksan mlane panjenengan donga sak menune ora iso ngrubah pendiriane Gusti Allah ora iso gara-gara donga malah ngene ora gara-gara surat Istisqa malah udan ora ya yes, karepe Gusti Allah niku ora krana apa surat Istisqa ya ora krana apa-apa mboten. Iki hakikat lho. Wal jahlulan bodho wal mautulan mati was sama wasa maulan budhek wal umyulan picek wal bukmulan bisu. Wa kaunane Allah iku ajizan apes, wa kaunu arihan kepeksan, wa kaunu jahilan bodho, wa kaunuhu mayitan mati, wa kaunu asama anane Gusti Allah niku budhek, wa kaunu amalanane Gusti Allah iku buta, wa kaunu amalanane Gusti Allah iku bisu. Ta'ala khalimalu syabu Allah dhalika sayim kunun isruna sifatan uluwan kelan molur kabiron kang agung. Nah niki pun diterangaken kabeh sifate Gusti Allah sing wajib karo sing mustahil termasuk sifat wujud benjing akan dijelasaken apa pengertiane wujud apa pengertiane Adam apa dalil-dalil niki fa amal wujud wa wasubutuse wa ama wa ditual Adam wa dalil ala wujud sik dawa niku niki wau global mawon mulane mboten kula jelasaken kriyen niki nek kula jelasaken kriyen wis mlayune mrono terus padahal nek kene tadi jelasaken ngoten lho kadang kan awak kondisi kerso kapan
Nanti niku global tok. Sifate Gusti Allah niku ana wajibe 20, musaki 20 kabeh niku wau. Pengertiane apa? Wujud niku apa? Kidam niku apa? Sesuk niki mangke. Fa amal wujud titik-titik, wa amal kidam titik-titik. Sesuk. Lah panjenengan tekok saiki yo. Anu, ngene ku dicik kersa niku wau. Nah, niku badhe dijelasaken, sabar griyen. Nggih pun niki mawon. Pun setengah delapan kira gede. Lek wonten sing tang letaken. Wonten aden. Benjing niku akan dijelaskan dalil yang secara akli, berikut dalil secara sam'i. Dalil akli niku dalil akali, dalil sam'i niku Qur'ani lan hadisi. Tapi yo sabar dhisik sedowo. Lek si urip. Sampun. Dun. Nggih, Bun. Al-Fatihah.